Mari gonem terus bonku. Ya nek nek udan ya lek gak tidur lah nek. Kan nyepri to Mas. Ya iya kan kumpul kan udan ya. Iya. Ngenteni meneh. Ten petuk ngono to buang bareng. Gua sing kono nyang 15 tengah. Lah iya ya ini sing ini Mas. Kopi ngopi nek. Kulon. Ngene mbuh, lho ngene dak kono to kan. Ngene cat ibu. Eh, lha yo mlebu ngono to kan. Oh, cok.